Apa? Jarene iki anu krungu-krungu iki anake Waluya juragane kawul ki. Apa? Arep anake Bang Jali to. Gilani. Anak Bang Jali kok ngene. Gelem kok. Lah, padahal wis tukang insinyur ramean. Ane ya wis kuliahan, gak bagus. Terus piye coba? Jane patok anakku, wong ayu. Anak Bang Jali anek gak ireng ngomong. Lah iya. Kok lemune ra ngono? Gara tau nyambut gawe gelem-gelem. Yo, jane ya wegah ngono kuwi jane wis tak encen mesti rasa bahaya ya aku ya. Ha iya. Bisa dadi tak kowe tambah sok. Alingo ya, yati ya. Alingo ya. Ya nek ditelek ae. Ya bengi ya. Oke. Kerja jangan terus tambah tok. Mangger jangan nang luar desa. Kok golek sing anu ya wong liyane lho. Aku tak ajep anakku. Malah bae wis arep jare wis rabi. Anakmu jare ndeyang wisan iki Ora ya. wis putus. Sak sido. Senengane ngono kuwi kowe iki. Lah piye wong ya dianoni terus kok. Lah ya ditelek wae. Kok bengi Gelem to? Karane baca iki. Gelem. Kemblunge Gelem. mane macan. Sekolah dhuwur ora sekolah. Sing wis ayu ta. Ora isane. Lah ya. lemu kayak apa kayak bodine piye to. Lah ya. Wis ra Tenan ya pit ya wong. Wong ngono ya gelem-geleme kuwi. Apa sih esuk-esuk kok Kuwi lho Bu, anake anu juragane kawul Waluya. Walah. Sing gemblung dan bagusnya gemblung iki. Wis sah kae. Ya jebang bayi. ya iya to. Bagus-bagus kamu. Sing gatoke sapa? Sing dhewe. Tapi disepek. Kuwi kaya rasane ya. Kaya rasane. Esuk-esuk kok ya do ngrumpi. Ini lho melu sisan. Boyo pengajian. Kok do ngompi. Lah iki mau ngompo. Iku esuk-esuk kok iku jarene anake. Ceritane piye? Ceritane ki anake Bang anu ki lho, anake juragane kawul Waluya. Dan bagusnya gemblung. Kuwi seneng karo anu anake Bang Jali. Nah, nek piye lagi Nek aku ya ora setuju. Kok ya ora dijodokke karo anakmu wae. Lah iya, sing tak entuk anakku. Anakku putus. Oh putus to. Lah kok iso sasene apa? Ayo iki sopo sih kepiye? Nah, aku ra setuju aku. Aku lane ngopo? Saya kena sepek saka kula nih. Anu, sing ayange anakku. Ora nyambut gawe gercik tak botok. Tak botone apa? Lah kok lek yo Lah, Mikir to. ora dadi obong-obong iki. Ora mikir ki lho sakno bagus-bagus kok seneng karo anake. Jali. Kayak ireng kayak lemu. Lha sing padha senenge Assalamualaikum. Petise dibenerke sik palpa, petise. Malam ibu-ibu. Malam Pak Ustaz. Niki mau kula lewat tok krungu rah gayeng banget niku cerita napa nggih? Niki lho Pak. Viral niku lho. Masa juragane anake juragane awil lho Pak. Seneng karo kuwi Bang Ro jare preman lho. Anak Jali. Anake kek surane bagus e ra mok senenge Pak. Alah, cepet. Kalau seneng to, Mbak? Kuwi ketoke kena sebe, Pak. Heeh, Mbak coba Ya iya. Nah, jare Pak jawab kok. Wis. Ayo padha ngaji. Malah niku. Ya mbok menawa ora sak baene ngono lho, Mas.
Masa sing wedok elik. Ireng Ya gak iya, nemu. Mangan ngomong ke sinten nggih? Anake Bang Jali. Senenge karo anake bakule. Pak Ustaz ki iya to Ngawul. malah ngopo ki mau critane Pak. Dolan HP. Sampeyan jane mudeng para karep pengen iki mau. Anake ngerti mesti to. Ae Pak Ustaz rame. Jadi iki mau do gosip to, Bu. Ini ya, Bu. Rasane iku ngomong ki wong ki perbuatan rape, Bu. Kuwi ya termasuk dosa. Gino mboten? Mboten. Loh. Tenanan iki. Niki tenanan lho iki. Niki enten hadise, nek mboten percaya, kula celuke murid kula. Muridku, come here. Mun napa niki mang jelaske hadis tentang ghibah napa ngomongke wong liya dasaripun menika mengatakan dados pahala ingkang dipun rasani menika badhe kathah amargi napa amargi menika tiyang sing rasani menika pahalanipun diwangsulke dhateng ingkang dipun dirasani. Dados pahalane dibak sing dirasani. Nah ngoten nggih dados monggo mengke rasan-rasan menika dipun endheke kemawon, dipun lereni kemawon amargi napa mengke eman-eman panjenengan ibadah kathah ning ora entuk pahala malah pahalane panjenengan dimek sing panjenengan rasani. Nggih matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan mawon. Oh alah, jebule ngono to. Astagfirullah.